Awakmu. Wong loro. Iya. Nyanyi wong loro mau awakmu gak melu nyanyi. Gara-gara duit saweran grup dadi bubaran. Masa yo ngono? Masa yo ngono? Kowe nyanyi liyane ora iso to. Nyanyi liyane ora koyo aku dadi ora nyontok kancane. Gak tiru ya Mas ya. Ayo. Apa Mas? Bisa boleh tunjukin sudah jadi yang siap bunyi. Bila lah nih. Apa enek gue tunjukkan apa? Tapi yang gue tunjukin sudah jadi yang siap bunyi dan siap dibuli. Pak Gondo ning ndi to iki? Pak Gontor di dalam. Ya sini rekne dicilikne to iki. Oke. Asen di